kucemlah maratani. Oh, anakku nduk. Merawati, tinempu Rahayu Basukina. Rukmarata iki mbakyumu. Piye iki mbakyumu iki mau? Ngomong Prabu. Estunipun ingkang saged madhangaken lampan Mandaraka mboten sanes kejawi namung setunggaling wasi wingking saking Pertapan Argasaya. Naminipun Wasi Jaladara. Wasi Jaladara. Inggih wah. Kadang risang kabirang rinangkul kinempet kempet dosa ngretnaning pawono jagat dewa petha. Rama Prabu bekti kula kang iya Rawati. Tinemu Rahayu Basuki tujune antuk pitulunganing Hyang Manon lumantar Wasi Jaladara. Nggih Rama Prabu Rukmarata malah kapal wekdal dinten menika Wasi Jaladara tengga wonten Jawi. Mila kula nglarapaken sowanipun Kakang Mbok langkung rumiyin. Kula namung badhe nyuwun teteping sabda paduka nalika semanten bilih Rama Prabu paring dawuh mujudaken Girisayembara sinten baya iki saged ngupaya murcanipun Kakang Mbok Erawati nggih menika ingkang menangan Jatukrami. Mula saking menika Dhuh Rama Prabu kula nyuwun teteping sabda paduka tumunten badhe kula dawuhaken dhateng Wasi Jaladara. Wah. Wong duwe anak wadon luweh-luweh pun bapa iki ratu. Ratu Mandaraka Prabu Salyapati dudu ratu cepete. Bakal darbe mantu wujuding wasi saka Gunung Argasunya. Rukmarata wanita kuwi yen sekar kedaton ditimbang bobote padha karo bumi negara. Mulana tetembungan sadumuk bathuk sanyari bumi. Ora kok jeneng aku ora bisa nampa kanyatan babar pisan ora nanging supaya jagat uga nekseni sapa wae kang bakal dadi mantu Mandaraka kudu dudu wong sakbaene. Aduh, Rama Diwaji. Lajeng parang paduka menika kados pundi? Mongko Byawara sampun sumebar. Ya. Nanging aku kang darbe putra putri, aku kang wenang amutusake. Mbuh esuk, mbuh sore, lamun to Wasi Jaladara bisa mujudake patah sakembaran. Bocah kenya saka gunung nanging ingkang wis mumpuni tata susila lan kawruhing kraton. Wajib dadi mantu Mandaraka gake kandhakno. Aduh, ngomong
wangsop narimeng kalbu budine kang den bawani penganing Casukarila Wasi Jaladara kula wonten dawuh Raden. Sadurunge aja kurang pamengku ya aku tak kandha. Nggih, kados pundi Raden? Ning sepisan meneh aja dadi moganing rasamu. Inggih. Tetewa pancen Biyawara nalika semana wis nebar keblat papat lamun to. Sapa ingkang bisa ngupaya nganti pinanggya murtane Kakang Mbok Sekaring Kedaton yaiku ingkang wenang dadi mantu Mandaraka. Inggih. Mung wae Wasi Jaladara sumurupa. Rama Prabu ketang tresnane marang putra-putri ingkang banget sinian. Satemah Kanjeng Rama Prabu Mandaraka paring dawuh lamun to besok tumapak ing gati. Tumapak ing wiwaha dauping panganten Rama Prabu mundhut bebana. Aduh Raden, menawi badhe tempuh ing damel kawiwaha menika kados sampun sakmesthenipun menawi penganten putri anggadhahi pamundhut ingkang wujudipun pepanggil miah bebana menika sampun nama limrah. Senajan kula namung dareng ngaceplik wong matu kiling balelungan paripaosipun namung sak saged-saged kula ugi badhe mbudidaya. Ya, Wasi Jaladara. Sumupa. Rama Prabu paring dawuh lamun to sira bisa mujudake patah sakembaran. Manut ya kang masih kenya, mongko metu saka pagunungan ya ing Parden. Nanging mumpuning tata susila, tata kramaning kraton lan uga kawruh ing kraton. Kaya dene putrining ratu. Ora esuk ora sore tetep bakal didhawuhake. Mesgul rasane. Ora jenjem Wasi Jaladara. Iya, aku bisa ngrasakake sepira kogel kagelaning ati. Ya sapa ngerti, yen to pancen kuwi dadi jodhone Kakang Mbok Ratu ora bakal kurang dalan. Pendak mung kuwirangan wis disebar ngalor ngidul ning nyatane ora ning jegos goleki wong ilang. Nah nggih ya mboten ketemu. Goleki putri ilang kok kaya goleki wong gondol wewe ya ora. Ning sampun alit ing manah tetep klampan badhe anggarwa putri Mandaraka. Carane pripun? Biyawara sampun sumebar. Sinten ingkang saged mujudaken patah sakembaran wanita saka gunung sing mumpuni tata susila kraton niku sing bakal ditampi. Inten kula nek mung wong kaya Wasi Jaladara mboten badhe saged. Lajeng sing pados tengah kula gadah kathah teng gunung kathah.
Semar pamoring suksma sinuk semaya winanyanya sepi Utekeng jas tahat mene putih jroning jas mendelong kadi pecatoye mane saking jas margi yogona wangsa hanutuh diri Om Kakang ora nyono ora ngira jebul kaya mengkene kahananmu titi mangsa iki kowe mulih nyang Mandura nanging kabeh sedulurmu kang padha nyawang tuwuh rasa kang kurang kepenak merga gathuk ing wimbamu katon rasa pangrasamu kang kurang prayoga ora kaya adat saben lara ireng apa kakang kowe tak kandhani ya iya Kakang Mas iki kudune kawiwaha dadi mantu Mandaraka mantune Kanjeng Paman Prabu Salyawati nanging Rama Prabu Mandaraka paring dawuh lamunta titi mangsa dhauping panganten kudu nganggo patah sakembaran wanita saka gunung kang maksih kenya mongko mumpuni tata susilaning kraton mestine kuwi ingkang pinenggalih dening Kakang Mas rarasing resang nahen kum ing tias tan kapadaning sih Kakang nek mung perkara kaya ngono elinga ya Kakang wong jejodhoan kuwi pawitane mung ati nanging ati sing kebak katresnan dudu ati sing kebak kanepson dudu ati kang sengit dudu ati kang ganjel mangkel sebelan anyel kakang yen nyata-nyata gedhe katresnanmu tegese kudu tulus
Krana jiwa katresnan kuwi jiwa pangorbanan. Ora ana katresnan kang tanpa pangorbanan. Ya korban bondo, korban rasa, korban jiwa raga. Nglokro lan mupus seti ora becik. Pepalang aja nganti ngendhek jangkah ya Kakang. Nek kowe pancen ngadepi beteng sing dhuwur, ora prayoga lamun kowe pasrah. Luwih-luwih banjur bali. Sing utama temokno cara kanggo menek beteng mau, Kakang. Luwih abot rasane nalika gagar-wigar tanpa karya. Ning luwih dening abot meneh nek ta durung tau nyoba. Mula sing jembar segara maja rupak jagatmu. Nek pancen pesthi jodohmu ora bakal kurang dalan, Kakang. Kowe iki klemak-klemek. Nek guneman kaya wong kaliren. Ning gunemanmu tuntume mentes. Tak rasa nganti nunjem ning pepulung ati. Ya. Duwe adi wedok kok ngono kok ya ora seneng. Mbok seneng. Ayo. Wong duwe adi wedok ya injo goncengke bareng ora seneng. Kakang, aku bakal gumregut. Sak bisa-bisa aku bakal budidaya. Kowe arep nyanti lho, Rem. Aku arep golek kekudangan mau. Ora mung kowe lho, Rem. Aku ya golek. Nah, aku wis ngerti juju kamu. Ora wurung mesti arep nyang gondo Madonna. Kok wis bedhek? Iya, ora urung ya rono. Aha. Guyu ora tau guyu kok guyu ya ora semu. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Ya, sing padha prayitna ngati-ati. Aku arep nyang dhewe ngrasa ngetutke aku. Allah. Angger rono mesti aku ora entuk melu. Tutno lara irenge. Nunjang-nunjangmu ya gini. Lah kula didhawuhi nderek panjenengan, nek melu aku ya mlakune kudu kaya aku. Ngono lho. Trotok. Ngono. Laku ya. Pripun? Trotok. Sepecah. Trotok. Sepecah neh. Lah terus le tekan sok kapan? Kaya aku trotok. Si ombong meno jangkae. Sedap terus mak aku nyaman.
apa? Hanyelai. Wong wedok nek brengosen. Ora gelem iki salahke. Ya. Wawin Laura. Foto kuwi. Ya aku yo melu-melu no kancane yo kotangan kok ora. Iya. Pagone pletruk dipletrekke. Pletreke ora enak apa-apane mbok ben. Nyo nek mbok gaglak-gaglaken. Nino. Nora tekan batin setiamu. 1 2 3. Iya. Tatapono janjimu. Nong. Oh. Kowe iki jenenge sapa reng? Aku Ibu Munirah. Aku Cindy Sucipta. Wong nganggo Cindy. Nek iki sapa iki? Anis. Anis kok ngono. Sing tukang oe. Ambene wong. Nah, seneng ya goleren dhisik. Ya wong witekno piye to yo ngetutke wong praga wedok kabeh kok. Ah iya le, ya wis. Ya semen kok ya. Ya goleren sawetara ya ora kitang mung 5 menit to le. Gila cara nggonku wis rampung kok. Ya. Sesemelan. Ya kejaba awake dhewe iki cara-carane nek wong biyen le ngandhake iki tapa ngrame. Tapa ngrame iki ya nindakake pegawean samubarang tetulung ning tanpa pamrih. Lah terus sing tinuju apa kuwi? Sing tinuju. Nah, ngono ki sing omongke sing tinuju tujuane apa ora persatuan kuwi. Persatuan cengelmu kuwi. Apa persatuan. Nah, ya wong jeneng wong duwe kagunan to. Ya to, Rah. Lah iya. Lah iya to, Nis. Mbok. Minggu paingan bareng kuwi kowe sing lilo. Duwe cangkem. Iya. Lah ning kaya wis manguwuh peksi manyura ya aja. Lah jagone do klurut ora wis ngenteni dhewe kaya iki awake dhewe ya melu ngaturke penuwun kok nis nyang ya anak wedok anak lanang utamane sing kagungan hajat kae to lah iya mulane kuwi wis ayo rerepen ra ketang sedilut wae yo sitok ngono wae ndak engko sing urung keduman iya amang di sedulur sing ning tengah to iya sing tengah urung keduman ora wong pakel kuwi pakel ngendi wong pakel pon jaraan pon durenan kuwi apal men to apal no sendang dono pemboyo langu
cangkeme pitik kae. Ya wis ben. Men, Bu. Dinggo kae lak simbok karo bendarane awake dhewe kae sik jagongan kae ning isor wit. Iya. Mbok sapa? Mbok Semarwi. Semarwi iki sapa? Iya, karo Ndara Endang Werdiningsih. Ha iya. Akune Endang Sedep. Malah gudeg kowe malah enake ra ubur malah. Endang Sedep kok. Wedange kok metune setahun. Yo. Po gage. Oh, lah. Jare kaya ngopo iki wong jarakan iki? Jarakan iki endi? Tulungagung kuwi, nembang. Sing halus sik, cenanangan. Oke wiwitan urung ngangkat kok tak tumplak ya urung ngangkat. Langgam nggih. Ngene iki upama gawe ngono jane ora cucuk iki. Iya. Siji gawe niwata, gawe Maesasura. Lah iya bisa yo. Langgam pelok 6. Ya. Orang lindur. Arepmu pokoke aku ora ngreken. Yo. Ora ngreken. Ya, setengah telu ngono ki pinek sing ngrungokke ndek. Iya ini cek ngopo? Ambil ya men. Yo. Orang lindur senadyan hatiku kuat iku nyapa hatimu kok ora krasa. unjuk-unjukke ya tetep melorot no. Iki nek ora mbok branjang nganggo wesi rolasan. Yo lemu banget ke kaya. Kur nyangka kok ngono kok dadak wesi rolasan. Yo. Oh
Ngaklangening kalanyaklar pandamun sartinon lir kekonang surem sarate tanpa adang kasolan pajaring purnaming kekono lah kok niki enten wong wedok ayu temen iya ditepungake wae aku Bratajaya ya lara ireng iki sapa iki ana bocah wadon ayu temen inggih Kesumadewi nami kula Werdiningsih kowe Werdiningsih inggih inggih kula Nyai Semarwi nggih kula Munirah nggih kula Sindi Anis bocah ayu wonten menapa Kesumadewi ngerti ya lakuku adoh saka kraton teka ing ngalas iki merga aku ya mung pancen kepengin golek bocah wadon saka gunung ingkang isih kenya mula aku tetanya apa kuwi mbokmu sing ana kuwi nggih kula mboke kula Nyai Semar niki anak kula niki apa anakmu iki isih prawannya nggih tesih prawan banget niki kula pun riyen prawane sakniki pun mboten prawan batobat kula jane nggih pun ate meteng batobat pun ate kula USG batobat jebul isine kadal ora iso meteng lho Ndi. Wong meteng ya apa? Wonten menapa Raden Ayu? Yen pancen kowe isih prawan gelem melu aku ya. Dateng pundi? Nyang kraton Mandura. Kabeh mbokmu sak sapa iki dulur-dulurmu kabeh melu aku. Bumi gonjing langit klap-klap katon lir kincanging alis. Risang mawe gandrung sabarang katulo dateng kraton Mandura jebul kula dipun timbali dateng kraton iya gelem inggih kula purun keparengipun warta ajari tata susilaning kraton mengko bakal kinarya patah dhaupe sedulurku kakangku Kakrasana. Katobat inggih Raden Ayu inggih mae apa nduk apa melu yang kraton Mandura ya ya kae si Munirah karo si Anis melu timbang kowe nang kene ae nyang kraton golek panganan enak aku kena madang iki kok madang iki ndi madang nis aku ora patek doyan mangan lah ngopo to enggak kasih peku enggak kasih pene aja kesuwen ayu melu